Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya minta tolong ditonton sampai selesai agar tidak gagal paham. Dan semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Dan saya doakan buat teman-teman semua diberi Allah kesehatan, dijauhkan dari malapetaka, dan diberi rezeki yang berkah dan melimpah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Oke, selamat menyaksikan pengajiannya. Li ajli angkuntum krono ara yang tono no siro kabeh kaum maniku kaum musrifina kang esrof kabeh musyrikina tegese musyrik kabeh la orang ngono nggih rungokno pun semun kula terangno nggih sampean ra paham lah tak terang dadi ngeten niki anut mainstream ahli tafsir nggih meskipun banyak tafsir tentang ayat ini tapi niki kula anut mayoritas napa mayoritas bibi latas kami umati ala dulalah nak mayoritas itu jaminan mboten salah. Sofaha itu maknanya nyepuro gimana sih? Mulane fasfah, nama? Lah nyepuro itu maknanya ngelalek no catatan. Ini maknanya nyepuro ngelalek no catatan. Atau ngelalek no masa lalu. Misalnya aku diutang Gus Afif 2 juta, terus Gus Afif nyepuro. Maknanya itu catatan itu dihilangkan, dihapus. Paham ya? Ah, sofhan, nama? Nah, sofhan. Nah terus pikiran Imam Suyuti rata-rata mufasir. Berarti kan dianggap kosong mas. Sofhan itu maknanya terus kosong. Mereka utang itu dianggap nggak ada. Atau kasus masa lalu dianggap nggak ada. Mana dianggap fasfah no? Fasfah. Maknanya dihilangkan. Nah jari pangeran ya terus ini tak bahasa atau bahasa manusia. Mana ini kalau boleh balik matur. Pipi yang terkait pangeran kita contoh no yang terkait kita. Karena itu satunya cara untuk memahamkan. Nah kira-kira pangeran ngedikan gini. Aku nak nuruti kelakuanem. Dunia ku tanpa catatan. Wis ora ana perintah, ora ana larangan, wis tanpa aturan. Wong tak kei aturan ya tetep blodron. Tapi aku iku ora ngono, mas kowe nakal lah tak kei aturan, nak meno dadi apike. Ngono cara-cara Jawa iku jenenge afana dribu angkumu dzikra. Apa aku gara-gara ndelok kelakuanmu sing elek, kemudian aku gak ngetokno Quran. Akhirnya uripmu tanpa catatan yaitu fala tuk marun wala tundahuna namanya tanpa aturan dong ya semuanya dong ya kalau yang sering semaan aku yakin gak paham mau apa ada dirubah mau tidak sopan dong paham rapaham bodoh gajinya bodoh mulanya khatam jam 4 ya bodoh duhur ya mulanya takon khatam duhur bodoh aja cara mau balik yang terkenal ngono sing suwi beda tau kok sedih lu ngono aku bodoh kok sedih lem cara saya stop ya gila modal. Toha pertama Toha beda tuh orang jam. Saiki mulai wani saja man ya. Mulai wani ya. Wani mereka. Tarif wis gak rubah mas. Nah wis di nama itu. Ya wis gak. Orang ini kan gak berdasar waktu ya wis. Nah nak gue bentuk karir pertama manjen. Itu. Nah suwi-suwi yo. Wah, kau Gus Afif sebenarnya SK sepuluh malah rasa melok hatam tekotok macam. Makom. Lu kan ini kelas-kelasan. Saya Kiai Mansur Gus Afif tekotok, rasa moco. Iyo, kan kelas-kelasan, mu? Dengar dong mas malah. Hasilnya bodoh. Nais makom es, mau nukah Afif? Afif, gue butuh makom, makom. Mikir agak sulit fakta, gue. Ini kelas-kelasan. Ya tak balikin ya. Jadi afana dribu angkumud zikro maknanya biya. Mosok gara-gara aku nuruti kelakuanem dan itu berdasar referensi mereferensi kelakuanem kemudian saya tidak menurunkan Quran hanya karena nuruti kelakuanmu sing eleh. Jadi gimana kayak nanti anak nakal, tuh di santri nakal, tuh di binaan nakal. Lo coba pepe nakal, terus kue mengendurkan nasihat. Mau di alasan nakal gunane apa? Orang ngono sunatullah itu orang ngono. Allah wis pirsa kauman kafirin, kauman musyrifin, kauman jahidin, kauman mu'anidin. Tetap Allah ngutus Nabi. Betapa sayangnya Allah. Wis ngerti kelakuan Abu Jahal ngono iku yo tetap diutus no Rasulullah, tetap dikandan kandani. Jadi kamane mutung ora sunatullah angel temen rang no kowe. Mutung protang-protong. Dari bangun kiai kok protang. Protong. Pure. Ya jodong ya. Iku makna paling terkenal ning kalangan mufassir. Wis kene nek maca liyane wabekan saja ben ke milih fokus. Kowe ora usah sok-sokan wa fi ba'd tafasir. Wis tak kelasmu ora ngono. Iku ben ulama-ulama e bodon badun. Ilmu sitok ora genem kok ae. Ya kowe ora usah ngono ya. Wis pokoke sak jalur ya, Pak. Sak jalur.
partai barang yang ngono sitok wae kanan kiri kok. Yo nak kanggo kabeh, nak ra kanggo kabeh. Yo oke. Yo ben-ben jelas, nak cara kula lah melihat sunat wae bener niku. Kaya apa Allah pirsa Fir'aun kurang ajari kaya ngono, ya tetap dikirimi Nabi Musa. Artinya Allah ora terus, wong Fir'aun karwan nakal lah, apa tak kirimi Nabi ya ndak gitu. Jadi itu nunjukna makna tadi paling akurat. Kan bukti kan Fir'aun itu jahada, wa'anada, wada'al uluhiyah, entek cara salah wis. Walau salah, ewa semuanya ya diutusnya Nabi Sinten Musa. Ya dengan asumsi, la'allahu yadzakkaru aw yakhsha, nak menawa. Iku nunjuk no menawa tok wis menjadi alasan kita tarbiyah. Menawa tok ya aja bosen-bosen. Menawa tok lho Mas. Nyaine montong nak menawa rubahe wong. Montong wis menawa. Padahal nak delok wow. Tenggi Mas, tenggi. Hasud ya, hasud. Nak cara kula makna iku tunggal mawon. Mergo ya ana mufasir sing nafsiri iku Afana dribu angkumudika sofan iku mosok kowe musrifin tak barno. Yo ora kudu tak adab yo ana sing. Wah, iku fasil ekstrem ojo le. Ojo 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 rai-rai kok kowe dididik ngono. Rai ra bahagia diwarai ngono. Ojo ojo iku kerweten wah. Yo setuju sing pertama yo. Nah, ben tunggal. Ya, jadi masa saya ini meninggalkan ngelingno kue, mau berdasar kelakuan om sing ele, ora tetep tak ngelingno cung, masih opo yang ngono-ngono itu tak ngelingno. Iku coro Imam Syuuti coro mayoritas. Kalau wajah tengen sarah ya. Wal istifam ingkariun bidalili qaulil mufassir fi akhir ibarat la wal makna la nuhmilukum terus birof il wahyi wa man i inzalil Quran wa nu'ajilul halak min ajli kaunikum qaumam musrifin. Tapi bebal nutimu nurona bitamamil inzal li abdina. Iku jelas jelas apa? Aku masih ora kelakuan ngono. Normalnya kan pertama kowe tak adab, tapi ora ngono, tetep kowe ora tak adab. Sik tak kei Quran. Nak menawa dadi apikmu. Jadi ya paham ya, nak kowe roh bojomu cerewet itu baru aja langsung pegas. Kok bojomu ngembaro kowe pas polah kepengin wayo. Rumangsamu sing nyabari kowe tok bojomu yo. Sabar. Roh puberem ku yo sabar. Roh polahmu yo sabar. Dong yo, mangsamu sing sabar kowe tok apa? Enak wae apa? Ono nyabari polahmu. Nomor HP nganggo password barang. Wah, oh, anggere habis password itu salaman to. Alamat apa ya? Alamat apa? Sesat. Ya sepakat tuh ya. Jadi apa nadriu yang kemudian apa kaya? Mosok gara-gara kelakuan em saya ngelak. Iku kemudian saya menahan Quran. Orasi itu tak turun nomor. Kau kira-kira tak turun nol. Aku tetap sesat. Orang ngono sunatu. Masih kelakuanmu kaya ngono tetap Quran itu tak turun. Nak menawa jadi apikmu. Ya ternyata betul yang jadi apik bukannya. Ya sik wae nggih, kemaknane tunggal mon nggih. Kersane mboten napa repot. Sampeyan yo ora repot tau yo ora repot. Terus Imam Sawi ku rada ekstrem. Fala tumaruna wala tunhauna ebal tasiruna kal bahaim. Mergo uripku tanpa aturan nanti pangeran usahake. Nak kowe sesat terus tak baro le bedane apa kowe mbek kiroda mbek konazir. Padha-padha ora ana panduan napa? Lah iya kan jamus kan gak nggowo jalalen. Rungono ya. Bakor ya ora nggowo. Mergo uripku tanpa panduan. Lah ben kowe iku beda. Nggowo jalalen. Dong ya. Mergo uripe kewanu tanpa panduan nak kowe tam dengan. Lah pangeran ben kowe ora kaya bakor. Iku diturunno Quran. Dadi nek ditakoki pangeran kuwi sapa, Jung? Kula manusa. Buktine apa? Wonten panduan. Dong, mboten wedhus. Buktine wonten apa? Panduan. Ya mulane iki nggo jalalen mulai engkok niati ya mulai apa? Rebo depan. Hadza wal farik bainana wa bainana. Jadi gue jalanin itu orang penting, paham tau orang itu penting. Tapi identitas, farik. Pembeda. Mereka nak sekali kue latuk maruna walatun hauna bal tasiru nakal bahai. Ono-ono Imam Sawi.
Mun iku yo ekstremen ya, Mbah. Dianggep wong ngene-ngene iki gak paham dadi dene. Mun lha opo ngarang nganti ekstrem niku? Segera aku. Iya, dianggep wong ngene-ngene iki ora paham, Mas. Nek ora dijlentrehno iku. Asli ya, asli ya ora paham. Aku muga ora demi kanjeng Nabi yakin ya mon terangno nganti ngene. Tengen-tengen yo wedi, Mas. Terangno tenanan ora paham, cara paham kok bar yo lali, cara hitung-hitungan rugi. Tapi nek ero pesenane Nabi apa marhaban biwasiati. Rasulullah. Jadi Abdullah bin Mas'ud itu diantara pinter-pinter sahabat tentang Quran itu dikandani sok jong murid temu akeh kapan ngaji mbek kowe ngono wong Quran ora pati disenengi wong ngaji yo innalillahi wa inna ilaihi raji'un mesti wong nggo Quran yo keramat wis ora usah keramat sak dure aku keduren terus sampe kas ngono mesti wong nggo Quran gawe ngaji ku urip Gus dijatah kowe sok ben sing ngaji kowe akeh nah sing ngaji kowe akeh iku sambuten iku mono kesayangane Kanjeng Nabi. Wah, to maksud nek ana wong ngaji wis cocok kuwi marhaban biwasi ya Rasulullah. Lah aku gelem ra gelem ngono. Ya akhire apane ya Yesus. Cara bojoku ngono, Gus Pak sehat pendak ngaji. Aku mergo seneng jeneng ngaji. Aku misalnya ra ngaji terus alasanku apa tapi nek ngaji kan takoki Kanjeng Nabi misalnya mati ya apa nih dunia pak, nyambut nih lu kesayangan nih jeneng nyambut nih lu kanjeng Nabi kesayangan nih jeneng sembut to jalanan ngalor iya sawan nang kanjeng Nabi, iya umatku itu ya kadang umat maklumi itu umatku itu, umatku soal kadang umatku, ya pokoknya sebetulnya umatku mana masyur maka anak Ibnu Mas'ud nak ana wong ngaji langsung disambut marhaban biwasiati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi aja geman mutung ya iki natijae aja geman mutung mok perkara angkuntum kaumam musrifin tetep masih koyok ngono kelakuanem tetep Allah nuzulna Quran dan tetep ana panduan iki sing Imam Syafi'i sing rada rapas ora sekedar panduan iku farkukum. Oh nek edir kono ngrot nek iku keliru cah penemenan. Dadi nek kowe mbek wedhus bedane opo? Wedhus ra gowo. Mane kowe gowo ya? Lah nek kowe gowo ra paham wedhus dikalungi jalalen. Lah iku wis mlebune kamasaril khimari ya milu asfaro. Gawane padha. Ora paham ya padha. Sawah. Lunas. Wes aja diterus. Banyak yang tersinggung kok. So kan tak koki. Lima da tahmilul jalalain. Wa hada wal farik bainahu wa ya. Jadi alhamdulillah bil farik wa. Bodoh. Nah, tapi ono jamae bonam lah ya fam antara tablak. Papa susis bi ada mul fam ojo di terus no. Ini udah ngemel, harus di terus no dok kono. Stop ya, stop terus ada kono. Ono ono Imam Sawi. Wah nak ketemu nih akhirat tak protes. Mau nafsa tambahi ini gue lembah, bahwa mau nebal tasiru nakal bahar. Ya banyak nih gue, nggak usah ngarang nih gue, usah berlebihan loh. Gue rasa komen kualat nak gue. Nah, aku ponco plek, ponco bodoh lama ya paling. Dan kadang ngarang nak rawa ekstrim uang, gak paham paham. Kalau di kitab kan kuat dong. Nah model Imam Rozi gue main logika. Tapi nak ulama sing jadab-jadab ngamuk, ngarang boleh ngarang nganti guriku. Ngamuk ya baca ini. Tapi yo keramat, kadang ulama yo keramat, ngamuk yo keramat. Mana sih kadang ngamuk, kadang ngapian, wah aku malah ra konsisten. Ya kayak ini wong tetap wong mas, tetap karakter pribadi itu masuk tetap. Oh sekarang ngapi-api, aku kira Arfana Dribu wis maham nomor. Nak nganti kue iku dibarno, iku berarti tasiru nakal baik. Mosok urip kok ora ana perintah, ora ana larangan, berarti ana aturan bedane apa bebas. Mulane kowe kelakuan melek lah, nggo ngeluarkan kamu saka status baim dikeki panduan. Ben B. Ono.
Damek, ojo-ojo diterusno terus sampe. Wis yo clear ngono iki, pokoke kula suwun maknane tunggal mawon. Kowe ora usah engkek apa wa fi ba'dit tafasir qala ba'du malah wis utek ngono kok iku bagiane wong alim-alim bagian Habib bagian kiai bagian wong alim wis awam kaya aku gaya apa kok gaya alim. Monggo sing kiai we gaya awam. Kon seneng gaya awam wis. Apa ngaji wis bakar telo. Timbang kowe gaya alim tapi ra alim. Ayo di gaya alim ra alim po gaya awam alim milih ndi? Apa milih gaya-gaya nek tok. Tapi ana sing bantah kulo. Lah jenenge salim ora perlu gaya alim, anak kulo ora gaya alim. Gak payu ya, ya cara kowe gak gaya alim. Gak payu, Mas. Iya iya iya, wis gak apa-apa wis dadi rezekine. Wis pokoke warahmati wasiat. Ya clear ya maknane ngono ben kowe ora bingung-bingung. Bukan moga ayat iki kan lafate rondo repot lah kanggo kita. Jadi afana dribu Imam Suyuti maknane numsiku. Masa saya mengekang, maksudnya mengekang enggak jadi nurunkan Quran hanya berdasar kelakuan niku kaumam musyrifin ora-ora ngono. Maksudnya kowe musyrifin tetap tak pandu. Enak menawa dadi apik. Iku sing bener. Bareng Imam Suyuti ora. Ben beda, Mbak. Bareng soto kono barang iku. Ah, ngono-ngono. Ya, ojo anut Imam Suyuti ning bab iki lho maksudnya ning bab iki. Teman-teman aja wong raine beda sikile beda. Ngono sikile papat kene loro ya. Waduh nono. Sok nane akhirat tak takon. Paling jawaben hiburan nak hiburan. Wah, hiburan. Pas kok sumpek ngono wis. Ngarang ya hiburan. Ana kiai Mas lagi tukaran mbek bojone. Bareng ngarang ya ayu mamroatin dijak selana ra gelem. Lah anak hal malaikat. Buarang bujurnya lagi apian ya terang dong, itu ukat dila ilah umat tak tahu kok gini, lah ngarang kok umat-umatan kondisi ngarang kita kok model kono juga lagi lah mas anong ngarang, ngamen ngritik wong soleh gak tau ngritik wong fasek, jadi boleh dikne ditanggung soleh ku rivali ditanggung fasek pendere, ya wes akhirnya si dilem ya fasek ya ngarang kok kelakuan ngarang ya mulai resiko nih wong ngarang nak kadun nafsimu jadi dua rasa ngarang malah nyeri tak nuatimu nak suami ngarang ya wali maksudnya radik kadun nafsi lu ketoro lagi mencur kurang antar wong alim kan ketoro ya tuh kali khutbah lah mas kan ketoro cara tangganya kan ngerti oh nyinggeng zaman akhir bar maghrib do nyetel dangdut buat terbentur mereka kia ini itu togo kira apa lagi menyetel dangdut tepaan ono khutbah masjid tinggal sarana apa semarang mas gue tongkat semua mau legot aduh dari tangganya sudah dari itu waduh lagi ini sering berbeki kulo ke semua itu mas repot besok kemana khutbah mau nunggu sarana nyindir tonggonya khutbah ya khutbah wae biasa wae ya tapi aja curhat zaman akhir dunia wis rusak ngene iya toto-toto apa ape-ape malah darane rusak-rusak nah dari bapak gini bapak lu tak anggap maksudnya bapak gue pinter kan nah contohnya sederhana guru kadang ya keliru ha saat kelas misalnya seket mas tau kan saat kelas itu seket sing sekolah patang pulau gurunya kan ngomong bocah sing gak gelem sekolah, gak gelem ngaji, ning diwaca sepuluh ngene-ngene. Jare bapak, iku ya apik ya ngelingno elek era sekolah. Tapi guru iki ya guru bento. Mergo akhirnya muridnya protes. Pak, kene sing sekolah kok malah buahmu. Ngamuk yo ngenteni sing sepuluh sesuk. Pak, wong kene sing sekolah kok malah mbok amo. Ngamuk yo ngenteni sesuk nek wonge teko. Lha bapak ngono. Tangen-angen yo bener. Lah misalnya khotib ngamuk. Lu sing teko ning Jumatan wis wong saleh. Malah ngamuk. So menakhir ora kesira grup Jumatan. Kene wis Jumatan. Iki ngamuk to wis. Jumatan jadi ngamuk. Mulane aku ora tahu pas ngaji. So menakhir ora seneng ngaji. Pipi sing ngarep kuwi sing wis gelem ngaji. Lho aku anak kiai ilmu nang duwe.
Nake debutan ra duwe. Nake debutan ra duwe. Dadi akhirnya muridnya bareng risi kan ngamuk terus. Ono sing protes, Pak. Sing mbok ambu saya kira ono. Sesuai. Iki sing teko iku sekolah kabeh. Ya tapi yo mau yo ngamuk yo penting, gue medekno sing kowe nek ora sekolah berarti engkok ngono. Iku mau cerita pembanding apa? Jadi bener kan ada di kiai itu pengalaman. Ya nana kiai debat mas. Isi cerita ya bapak. Ono preman, mantan preman, sange senengnya tobat tuh sama nadan. Sesuai kadang-kadang imami mas. Sesuai nadan, sesuai kadang imami nak terlambat, nanti di sore imam sering terlambat kan. Senengnya imam juga kadang macam-macam nanti di sore. Iya memang wadang yo nolong banyu ning sawah bareng jenenge kiai apa desa. Jare dekne jupuk, jare dhuure nyolong kan terserah surah bahasane. Banyu sawah lho Mas, jare ngisore ra jupuk lho mergo banyu wae wong akeh, jare dhuure nyolong. Yo terserah malaikat sumber hukumine ngganti kan. Nah jajal banyu dhuure bek terus mbok jupuk ngisore. Cara bahasamu apa? Bahasanya sing jupuk? Nolong. Kan nak sing jupuk? Ngilek no. Nak sing dhuwur? Nyolong. Nak saiki dhuwur ra buta terus dibuak ning ngisor. Iku buak ta dolimi ning ngisor nak sing. Nak sing ngisor lagi ra buta banyu. Ngono kan dadi malaikat yo bingung, maksud kan yo mirip-mirip cara ngukumi. Ya bahasa kan terserah sing ngomong. Kiai waduh, lah tanggane ku mangkel. Kiai kok nyolongan baju kene ra trimo. Wah ku jupuk. Mulane akhirnya kadang kiai ra seneng tanggane mesti rata-rata kasus baju sitok ngislano jupuk. Sitok ngislano nyolong. Ribet kan? Aku yang mendingin dan anong takok. Lha iku cara jinan sebuti. Wah iku urusane akhirat kok malaikat ta wis iku urusan akhirat. Penting nak khutbah aja gowo. Tidak khutbah coba itu digowo-gowo repot nang ngene ya mlane istihad iku ora iso gak salah ora iso ngukumi wong wis repot kok ngene iki kowe ngaji ya jare kowe ngaji jare bojomu wae bayar listrik wayahe ngene malah tinggal lunga mak basakno gak ngaji ninggal lunga iya lho ruwet silaturahim ya padha. Wong sak omahe kancamu sitok kamen rono wae. Berarti sing silaturahim man sitok, liyane nganggep kowe makhluk problem. Kamen rene wong. Sak omahe sine 5, sing mung kenali sitok, terus kowe sering rono. Sing papat. Berarti sing sitok anggap kowe positif, sing papat nganggep kowe iku problem. Mulane ngaji mbek kiai ben roh sok-sokan paling bener. Akhire terus karo bapak preman sing ngadan imam. Sing kiai sitok eh gak setuju. Nak sering adzan, sering imam terus isin ape preman meneh mergo wis imam. Ya sitoke gak trimo, masjid ape-ape kok diimami. Preman. Ah debat. Mulane jare bapak, ora ngarah barang hak sing sifate sosial gak mari geger iku ora iso. Potensine wis geger. Potensi. Lah ya kan cara perhitungane kiai sing bervisi kan wis ben dadi imam, lah ben tambah jelas saleh. Akhirnya ape mremane isin wong wis imam. Sing kiai sing model fikih mosok saleh salat itamma bi fasikin. Kaya kurang imam ae kan ngono. Nah, misale makmu terus kene cek ana kelabang sing kiri cek gambar. Lah nak kelabang gak apa-apa, lah nak misale semua aja terus apa tatone kupu-kupu. Kaget. Maksudnya nak tatone kelabang kan sesuai macone wah. Cara ahli seni ku gak apa-apa, maksudnya gak apa-apa iku sesuai. Mau maco jebule tatone. Pas takbir ora Gus Afif. Mau sing ahli fikih sing soal pertama iku piye hukume usulul mak ta ora. Lah sing ahli fikih sing soal usulul mak se. Engko sing jenis muni kuwi iki surah iki latat khulul malaika iku ono. Sing model ke mantep ah pira-pira gelem salat. Iku wis ndadekno debat nek ngadepi hukum sosial. Hukum sosial iki wis. Nah, bapak tak takoki lha cara jenengan sebut. Ya ben rame donya, nyedonya. Cara bapak nyedonya gone rame cara bapak.
Iya cara bapak ngono Mas. Banyak dunyo nggo ramen-ramen, banyak dunyo nggo ramen. Ya rasa diputus. Wis sampean dadi kiai yo barno. Banyak dunyo nggo apa? Ramen-ramen. Ya kula ngiteng kajen. Termasuk dhewe Pak Muat ya crito. Ana preman lagi seneng-senenge tobat tatonan. Kiai setempat muni kok nyetriko. Lah dia terus wedi. Lah dibanti setriko atok ra salat. Ya akhirnya golek perlindungan kiai-kiai sing anggap ora apa-apa. Matur Pak Muat. Pak Muat golek kanca kula apa fatwa. Ya wis akhirnya wis. Ah pura-pura salat. Ah sing kiai begini tetep praktikmu piye. Ya ribet kan ngono. Nah maksudnya kita cerita kan ada di kiai, khilaf-khilaf ini reso di dari nak cara apa banyak tu nyogo ni ramai. Kalau tini kiai diskusi ni pantas saya ngono debat sahara salah. Di bang debat caranya untuk duit malah elak kan. Espen ngono masih benda kegiatan tu. Kan nak cara kue dari kiai, no preman dan sesuai ngimami. Mesti secara sosial kan kita pikirannya satu nak menowo. Barokah semakin menjeru neng imam, semakin menjauh dari maksiat. Kan yo izin kan bar ngimami terus ngegeng neng. Ya ngono kan mesti debat sing jenis wong priayi. Kok dosa iku koyo kurang imam ya, ah, dah diimami preman. Maco tatone kupu-kupu kan. Iku wis dadekno cara pakar seni wis protes apa? Ya soal dunia aku malah yang ger masalah sosial aku malah aku lalu semua neng banget baik Quran ratri mau seneng seneng banget sosial pilihan yo poai mesti orang sing komplain Sayyid Hasan bin Ali ras pinter pinter ewo yo seneng senengnya wong neng damai saking senengnya damai sampai pemerintahan tiga nasi ten Muawiyah sampai dipuji amul istima sampai Nabi ngendikan inna biha adalah sayyidun wala Allah wa yusyahibi binafiatan azimat. Tapi ketika beliau damai pemerintahan dekat no Muawiyah. Penggemar Sayyid Hasan juga kecewa. Nak nyeluk sampai ya mudhillal muslimin. Wong jenengan pimpin gagah ra karuan dipimpin putune Kanjeng Nabi gara-gara karena Muawiyah akhirnya kene dipimpin Muawiyah dipimpin wong liya. Ya tapi Sayyid Hasan kan pikirane sementing wong Islam ku damai. Lah ya maksudnya apa yang dibaca Sayyid Hasan ketika ba'da ngendikan? Mau maca ayat iki tok. Wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila akhir. Niku terus para surah, surahu qauli. Para komentator, para sarahnya iku ning dinggon barang sosial wis wa in adri aku yo ora roh maslahat iki. Yo masalah sosial iku mbok tebak. Misalnya kok ngene lho. Gus bae iku sunat gak teko pas toha pidato. Ono sing darani sunat. Ngecek lah kualitas kopi pastene pas taura. Terus sing didol ayat apa wae. Terus misale. Nak cara kula milih rasunat. Ganggu kan. Wong mlebu arang-arang. Maksudnya ku kan aku dianggap muskilah. Kan mlebuke terus gak fasih, Mas. Pelo kabeh. Tugale kok ngene, kesunatan soft-soft awal. Nyatane iki kisah nyata. Aku di kanca ku akrab. Misanane Mbah Mun khutbah ning gondan ya iku dalah mbah aku menang ya iku seneng Jumatan iso hafal menang meriang Mas bar khutbah ya lha opo Mbah Mun Jumatan ning kene loro bar iku tak tini kenapa loro kaget perkara kok jek enom pas iku jek enom jajal yang khutbah iku wis nganggo jas cek munggah-munggah kan ono mimbare isore Mbah Mun terus diomongi usiku mbak nafsi gue kulai lagi noge jadi kan nambah takwa lur karpe walhasil akhirnya ya iku pireng cerita iku pireng terus meja iku sering jumatan gue guri mbak sahal malah parana ya mbak sahal nak jumatan ngaso mobil sirena iku terus kok nawaya komat mios atau sajadah pinggir mobil imam salam terus mlebu mobil meneh sekuntur. Ya iku sunate wis ngene. Misale basal terus ning arep rata-rata khotib alumni matolek. Ora basal wis. Ora sekedar ngomong, munggah-munggah barang lho khotib. Lah nek munggahe keduren. Pirang-pirang sok ya, pirang.
mimbar kok. Lah iku ndekne ning sop sing ketiga iku, sing dhuwur. Lah ono ngono kok. Ah jajal misale bangno lah mune khotbah terus aku kok sop awal. Terus muni ge kula elingno zaman akhir kedo ngekeh-ngekehno takwa. Spelo kok apa? Nah misalnya terus gue jadi ahli fikih, kesunatan gak wong alim jumatan sof awal ketika bikin kegaduhan ning khotib. Ya ilah sih gak ke cara gue wong alim kesunatan gak ning sof awal. Mboten kan gue. Mergo gue kan khotib-khotib gak kepen terganggu. Sakno kan Yesus bayang. Ilang kabeh ora turu. Oh iya metu hurupe. Wes papodok terus. Lah tapi ku masalah sosial gak iso gak mari debat. Ya ketika Said Hasan menyerahkan Nudi Muawiyah, apa ada bukti lebih baik? Cara dohir ya iya ora ono pertumpahan darah. Tapi apa mewakili perasaannya banyak orang sing kepengin dipimpin putune Kanjeng Nabi. Ya malah Said Hasan mau jawab bariku. Ya mau cah ayat iku tok wae nadri lah aku. Bocah mau dhewe ra roh jenenge donya ya kemungkinan fitnatul lakum. Mama tahu nih lah, akhirnya senjeng itu nya, bener bapak mau, jadi itu nya bener rame wong. Fitnah itu diterjemah sing bebas ya rame, gua coba fitnah waron. Fitnah itu mari prahara, sing ngomong terjemah fitnah itu sopo, ngomong prahara barang itu sopo, ya rame iku. Fitnah waron prahara, prahara itu musibah, tah daya itu prahara, fitnah kok. Nah jajan misalnya, kayak ke fitnah seneng cawe itu prahara tak nikmat. Ya kayak ya raro ya kan inna ma'amalikum ma'waladukum fitnah, itu mufasir darah ikhtibar, ikhtibar itu ujian ya rame-rame sama soal ralulus itu ya biasa wajah kok soal ralulus mas tua ya ralulus di ya ben kayak ngerti, jadi ini bab sosial itu juga memaksakan kehendak. Kau neng bab sosial Nabi wae diajari pangeran kau ngendikan wain adri lalu biye sosial biye. Ya kau Imam Syafi'i mau. Dek nek wong soleh. Lalu apa aku tu bejara wong dole. Matok ngakali. Akhirnya dek nek ngakali muni kulu hadihi khawatir bebas deh. Barang bebas dek nek mikir suatu saat konangan wong pemerintah kono intelijen. Akhirnya pindah Mesir. Pindah Mesir wes aman dek nek. Tapi Imam Ahmad milah gak. Lah guru be muridnya nyikapine beda. Penjaralah demi barang hak keren. Ya tapi nyata ini Imam Syafi'i ra disalahno Kanjeng Nabi. Buktinya ketika beliau ning Mesir, iki bukti nak nyon sewu ngakali nak wong saleh ya ra disalahno Kanjeng Nabi. Ning Mesir ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus kandhani Ahmad. Sok ning kiamat iku dekne sing duwe tas, duwe kuluk mergo sabar ning mihnatil Quran. Nyatane Kanjeng Nabi sing dipeni gak langsung Imam Ahmad sing dipeni Imam Syafi'i. Masyhur. Saking seneng Imam Syafi'i ngutus muridnya kon moro Irak. Padahal kok Mesir, Mas. Kandhani Imam Ahmad, aku dipeni ketemu Rasulullah ngeke ibisara dekne ngene-ngene. Imam Ahmad suwun nang epok. Lha kan bukti Imam Kanjeng Nabi yo bener Imam Syafi'i. Lha yo cara Imam Syafi'i perang penggawean, wong kene soleh-soleh tenan di penjara wong dolim akali wae cara kira-kira ngono cara. Jadi Imam Ahmad wong demi hak penjara ra Allah. Ah, maling itu provokasi. Wong aku maling wadi kok ora wadi. Imam Ahmad lam azal atarakham jare. Ala hadal lis. Aku anggere donga ku cek eling maling. Wong ngarep pas debat dia ngono wong ngarep maling. Sopo nang dia jagone menak. Aku demi dunia biasa digebuki gitu, apa boy. Kok sampean demi hak ora wis mantep lho nek sate maling dadi walhasil iki mau cerita ben sampean yo rada introspeksi ono-ono ya jelas Imam Syafi'i sampean komplain ya cara dene iku kena apa wong fasik menusa kok tetep dituruni Quran ben ono beda. Ya iku khase kewan ora ana perintah, ora ana larangan. Khase manusa ana perintah, ana larangan. Ya dadi khase wedhus ra gowo. Nah, nek manusa khase wedhus ora paham.
Awak catas feo jono kono, kakian sing kembar ngono. Ya semono ae, yo clear yo, so milih manan wahidan ben. La ora. Angkuntum li asli angkuntum krana ara yen ana sira kabeh kaum niku kaum musyrifina kang israf kabeh. Musyrikina tegese musyrik kabeh la ora kok dadi nadribu angkumut dzikra. Maksudnya tetep ya unzilu alaikum adzikra utawa unzilu alaikum adzikra. Wakam arsalna. Lah teori iki cara aku bener, bukti bener terusan ayat kan wakam arsalna minabin fil awalin terus wa mayati minabin ila kanubi yastazun buk. Cara kula njen bener niki kok. Buktine terusan ayat dhisik yo biasa mah ana kaum-kaum sing gorohno wa semono yo tetep ngirim rasul. Berarti kan pas apa? Fakta mereka pendusta ora dadekno aku terus gak ngirim rasul. Ya mulane andut mainstream lha kok ora usah dutek sing aneh-aneh. Kue-kue sana, panggil temen rangno kue. Ya orang usah ditambahi dutek sing. Kue sana. Aku yo sering mesti parani kiai sing lagi seneng-seneng belajar tafsir. Sudah ngomongi wafibak di sekolah bos. Wes tau aku kiai wes suwi rasa buat rangno keselen tapi wes wes milah salah sitok sing. Sing mentu. Kulo kan sering ketemu mufasir-mufasir sa Indonesia. Yo sering dodo-dokan. Tapi akhirnya ada ikrar, tapi penting aku keramat terus. Jadi aku keramat, ngaji akhirnya ada itu sinau ora keramat keramat. Keramat itu rasa dipelajari. Daftar orang wali se, engkau keramat lah nih. Ngasih sini suwi borar roh aku. Zaman akhir kan kita peminat wali kan jauh turun drastis. Mesti ini penerimaannya lebih gampang saya iki umur kok. Enteng dia, rasa seneng duit, rasa seneng wedok, cara kowe. Rasa gedeg-gedeg. Enteng dia. Apa tuh? Apa rasa syarat? Ali lho, wali kok rasa syarat tuh. Yo Ali. Ali lho, mene pusale wali terus ora duit. Nomor kedua sing sesaki upah eta itu iku wali wae ora pas apa ora pantes ya bukti teori yang pertama tadi benar ya terusane ati dan wakam kan pirang-pirang kan dan dulu itu juga sering ada nabi padahal kaumnya yastah ziun iku yo ora dadekno aku terus mencabut gak ngirim rasul ya padha umatem saya Abu Jahal CS tetep tak kirimi zikir. Yo, kita pas yo. Yo clear yo. Kira sama ni wafi badi yo. Apa sih? Masa ake maksudnya nak bab-bab ini kita melak tunggu. Kulo nggak mau cerita tafsir, gak ada ngerti lah. Imam Rozi ngendikan ngene, nak Imam Tobari ngene, terus wes ngendikan dek ni dia cerita kola badu merah barbar. Dari bangun ni nak gajelek bangun nak cerita. Bangun ada yo metu kasih. Kola badu mak cara tafsir lah. Nak selanang tenan yo adepi pangeran maksudnya itu. Maksudnya aku kue sampai ketemu pangeran ini di pendapat Dewi rasa main kola kong saya mulang kue kok cerita kola badum maksudnya lah aku di briefing ngono mas wajan aku dianggap santri tenan makomis dianggap mustakil ya dianggap oleh ngono lah aku itu yang mulang kue kok main cerita kola badum lah itu maksudnya cara pangeran misalnya kola badum kok aku takut kue amin main cerita kola badum kan ribet jadi sebenarnya ketemu pangeran ini kultu kok marma cara kula Gusti ngono. Lah temen aku isih goblok. Goblok muni cara kula. Yo lucu lah Mas, misale ning arepe pangeran terus mata kulu fi hadil ayat. Qala ba'duhum ma kila wong aku takok kowe kok. Malah men. Aku penro pendapat temu men. Nah cara ya iku khilaf ora ono. Mulane kok aku yo cara aku ketemu Imam Suyuti wong cara aku sing menangi zaman saiki ku aku kok tak kok Imam Suyuti iki. Walau dikandani iki Arab yo ora gelem sing ngene ning Jawa ku aku kok dikandani. Ya cara bangun kan ngono. Zaman kan gak seneng acara welimah sawah langgar di pantai tapi riyan nabi ini kasa wong nabi-nabi kowe ora nabi. Wis masyhur kowe. Wong nabi kowe gak nabi. Terus cit, maca kitab nambil muhtarin mas, ana wali sing dirakat ya gak mangan ngene. Iku wali kuwi ra wali, ra mangan malah mau kuru tok. Wis kuru ra wali apa? Ya nek aku ya mangan wae, sementing sregep.
Nah, tapi iki kita pengen ini, Mbah, iku kitabe wali wong kowe gak. Wali. Wah, mun kowe tak takbir ditakwil berkate. Eh kula nate Mas, wis sinau tafsir tenanan Pak Yai Jawi. Ya mulang tafsir yo anut tafsir iso ben ngarepe pangeran yo kowe kudu wani dhewe ngadepi. Maksudnya kowe sing tanggung. Jawa. Jawa. Ngene masalah ning Jawa iku kowe yo. Ya piye misale kok mulang ngene iki? Misale aku milih jalur mulang sing sopan, gak usah guyon ngene-ngene. Rai-rai bingung ngene iki. Dijak ra guyon, dadine turu tak jamin. Yo nak nangis apik, lah nak turu. Iku ora dornan, yakinan iku. Ora takminan yo pancen mujarroban apa? Terus aku yo tau Mas jajal khusyuk. Khusyuk anteng. Mesti dadi nek cara bapakmu. Kowe nak wibawa khusyuk, yo pancen umat iku wedi, tapi ra wani utang, ra wani jalu. Nganti kiai nganti ditakoki wong mergo ceria. Lah saiki berarti kiai kok terlalu khusyuk, terlalu anteng, ndadekno wong yo takok yo ra wani njaluk tulung. Rawan. Sakinah entuk tapi menutup semua pintu. Tapi nek karo nduk uraan ngene selain bakat. Bakat wis karo wae. Wong kan wanita kok. Ketemu ning montong ning pasar. Gus cara kowe piye Gus ngene Gus? Tugas banser tapi lali dhuwur Gus tapi. Wis crito dekne yo. Mergo banser yo Mas. Eh jape Gus yo ora wajib dhuwur. Kita apa apa yo kanggo banser bareng. Terus biasanya rada iso ngaji tapi iki hajat Gus dadi dijamak. Mergo sibuk jamak-jamak. Lah tapi barokah mulane Imam Bukhari ini ceritanya. Imam Bukhari ora pati cocok ning bab meniku mbek Imam Malik ora pati cocok. Imam Malik ku saking khusyuke, nek ana wong takok iku ana wong sowan, iku jariyae kon metu. Cara saiki cah dalem lah. Jenengan badhe napa? Nak muni lil hadis Imam Malik makanak jenengan temu iki mawon teng teras. Imam Malik ku wadus terus tabakhur tabakhur cerita Arab lah. Kowe ora usah sok-sokan tabakhur Jawa. Tabakhur ora. Dagep Mbak Sugian malah ribet. Iya Mas nak koyo Habib-habib tabakhur wong darani Bukhara misale Ki Jawa uripe ngisor. Lah yo ning ngisor wit gedhe nganggo tabakhur, takono tanggane. Ya ge pomane Mas Sugian. Melarke rasa tabakhur. Oh ning giris ngono mesti dak apa? Wes. Jadi nak takoki tabakhur sunat yo sunat kanggo sing pantes. Nah ini pedalaman desa kowe tabakhur. Lah iku metu. Alhasil terus lebih oleh wong takok ya, wong takok. Saking senenge ning ilmu. Tapi Imam Bukhari cerita babul futya fitorik. Bab fatwa ning dalan. Kok Kanjeng Nabi miyos Mas numpak unta. Gonjakno Fadl bin Abbas. Ana imra'atun min khusam cah wedok ayu ceritane lah ya ayu. Wong sampe Fadl ndelok terus. Kok ayo. Sing cawe itu yo delok Fadl mergo ganteng sing dicekno Nabi. Walhasil terus dicekel ya. Khitamu Rasulillah iku nak apa iku kendaline dicekel. Ya tak kok. Ya Rasulullah jenengan haji mergo dek niku iri. Iri apik to. Wong ribuan kok gak ono bapake. Kanjeng Nabi haji itu daerah ono 114.000. Nangis cawe itu. Ya Rasulullah inna faridatawa ala ibadi adrokat abi syekhon kabiron la statiu ayas tamsika ala rohila firwatin la ayas buta ala rohila aku apa lah orang kiai sayang cara Jawa itu sayang ya Rasulullah pas waya jenengan kaji bapak kula ora iso derek sani bapak kula niku pun lumpuh afa akhuju anu napa kula saged ngaji badal terus Nabi jawab yo Aro'aiti lawkana ala abiki denun faqadaiti ana fa'ahu qolat na'am terus faqadalika alhamd dan Nabi terus ngendikan nak bapak am diutang terus sing nyaur kue cukup tau ora nggih cukup ya Rasulullah sing penting kesahur ya saiki fadhin wa ahakku bil qadha ya cara Imam Bukhari lha iku ya Nabi timpo takoki ning dalan ya ora kon sowan ngono kok repot ta lah aku iku ning bab iku setuju pada Imam Bukhari. Kula sering zaman sering teng pasar wek kasan sering para ibu-ibu.
Gus, anak kula niku khat terus Gus ora tau mampet iku piye Gus terus. Biar lah di. Wong bela-bela lho, Mas. Wong bela-bela. Akhir mulane aku sering tak waca. Lah biasane dhisik pas normal khate pirang dina pitung dina, pitung dina ana terus tiap wulan. Fatahayadi kama takhidun nisa. Lah mesok ngene terus misale ngenteni sowan. Bu gula. Enggak jauh ribet, toh? Nah, iya maksudnya kiai yo nasi nguraran, tapi jarak ben mempermudah umatiku takoh. Jadi kau cuman ketinggi sing nguraran ini soal wali di bangke sing khusu. Kalau kayak khusu coba lihat Joko Citra. Jaim terus lagi jaga imet. Jadi nyatane nabi we ditakok ini dalan masih orang nyalah no. Maksudnya duk takok kok neng. Yo rayo langsung dijawab. Mari Imam Bukhari ngebabno babul futya fitorik. Ora dibabno ri bab kaji tapi amalane hadis Bukhari akeh mukarrar mergo iku ning bab ilmu dilebokno babul futya fitorik. Bab fatwa ning dalan. Lah engko ning bab haji dibaleni neh ning bab haji niabah. Amalane terus kitab Bukhari akhire mukarrar mergo ning bab ilmu dianggep urusan fatwa fitorik, ning bab haji dianggep niabah, niabah ni makdub yo ni niabah sing. Lah wong sing rafa nyalano Bukhari jare hadise mukarrar. Goblok kecangkeman. Ya goblok. Mulane kadang-kadang aku yo seneng mulang Bukhari. Mulane aku wis kapan-kapan temen Bukhari. Aku wis matur pangeran. Aku kapan-kapan mulang Bukhari. Wedi nak diulang sing mulang nak rapas malah. Bukhari itu semuanya sahih. Sayangnya sering mukarrar. Mukarrar buahmu. Cokok goblok. Kene sing nekuni kan risi. Mungkin ora risi mbalek tenang. Cara antar wong alim Mas kan terganggu. Imam Bukhari dikomentari kan. Mukarrar iku beda bab. Tadi di bab ilmu Imam Bukhari kepengen lah wong alim ku ya ora usah jaga imedes ning dalan. Aku ping pira? Aku tau ditakoki wong mulai pandangan sampai Semarang untuk 26 pertanyaan. Kan kalau tiap bulan kan di Jogja kan sering ngebel gara-gara wong iku kepen tak kok dalan ketemu ning dalan beneran kesto lho gua pertama semuanya beneran bar wonge dosen pisan lah tak kok pertama beneran Gus bar wis tak pikir mau telu tak papat 26 ya tak jawab kabeh wong aku kiai ya wis al ilmu fi sudur wis apa antara ilmu fi sudur tuntas ya. Mas iku rame-ramene iku Mas haji sing wis mepet terus dur pindah apa nganggo pakan ihram ning bandara. Mergo wektune sapa? Mepet. Mergo nak ning dhuwure ya lam-lam, ono sing maca ya lam-lam iku ribet Mas. Nak saline teng dhuwur kan pesawate sing goya. Wah, kok ini gimana Gus? Mas maca umroh sudah maca haji di Solo, di Surabaya ini fenomena. Kue ngajak adu ilmu, apa tak kau nak tak kau tak terang napi api nak debat, kue ngalih mung kau aku ditimbang kau mana? Tak kau ya Gus tak kau, tak kau rasa kecangkeman apa? Sing tuhu sing api apa boleh mana? Tak kau tak terang nomi kau tak terang. Ya aku sing paling tak kenang Imam Bukhari. Ning bab-bab ilmu ora usah jaim, Mas. Nek ilmu mu cukup, kecuali ilmu ora cukup, kudu kon sowan ning omahke kan ya golek-golek perkara. Iya kan golek fisuture. Lah aku bolak-balik le Mas ditelepon kanca. Gus, badhe tangkep ngeten-ngeten. Engko kok sore aku lagi sibuk. Gus sing takok wis ning ngarep iki kula teng nguri takok kiai. Kiai ditakok ire iso kan isin Mas nelpon aku. Engko kok sore aku sibuk. Sing takok ngenteni iku. Mulane saiki nak ndongakno aku oleh panjang umur tak ngamek. Ngono iku jawab ya ora muni jare Gus Mbak, Mas kok ndek iso dhewe. Tapi kiai wajib ikhlas apa? Takokane unik Mas, ana wong sugih anyaran. Apik takokane kok apik. Apik tenan nggih Mansur takokane. Ana wong sugih anyaran, sugih suwi. Bar sugih anyaran terus sugih suwi lagi seneng zakat. Tak baleni ne tuwek-tuwek seneng zakat. Siji apa wajib ngondoki zaman rung seneng zakat. Nomor loro sing diitung urutu tijaro dagangane apa sak tokone. Mergo tokone lha iku disewakno. Saiki wak ribet. Dhisik bakul minyak. Iku asete minyak ya minyak etok, omahe omah pribadi. Lah saiki omahe lha disewakno. Lha iku diitung urutu tijaro
Taura. Lah nek dhewe to kok nisab terus wong nilaine dhuwur. Dadi nek diitung keberatan perkara nilaine ku nisab terus ya. Batinku kok apik. Jare tak takoki. Lah wong awam takoki pinter. Wonge dosen kok ora tau belajar Islam tapi kan jenisnya wis pinter. Lho wong kan ngono Mas, masih ora nekuni santri lah. Nek dosen kan tetep pinter, mergo dekne ndek pola kan. Mau aku sering diskusi sampai profesor teknik, profesor gempa, kan gak bidangnya ngaji, tapi kan dia ini biasa moco toh. Jadi roh rai kiai rai balik tetap ngerti dia ini bu. Wah akhirnya tak jawab jimat. Enggak wah, tapi mereka tak pikir kan rodok butuh tafsil. Wong ini ngarep Gus. Untuk aku ke Papua kono. Wes aku jawab tak durung panjang umur. Wes aku jare nek kiai iki mati lan ajine ojo mati Gus perkara iki. Sumber. Oh padumu kok takok-takokan. Lah iki crito, misale ki jaga adab model taklim mutalim, terus semua ulama jaga wibawa. Terus umat wanita kok ambek sapa? Lah ini cerita ilmu sosial, tapi senjoko wibawa ya oleh lah ilmu pas-pasan terus mbok obral lah kan yo konangan goblok ya Mas. I'm sorry, ilmu pas-pasan ini pas ayo sing takok rene. Takokan pertama wis gagal kok. Ya maksudku nak masalah sosial ora usah dibakokno. Sing jaga imet nggih monggo nak maslahate ngono. Sing ora usah jaga nggih monggo nak maslahate. Ning bab sosial Said Hasan nyaten ayat sing diwaca iku wa in adri. Aku iku ora roh. Ya kok jaga anak lho. Mbok manja ngono nang lama. Mbok kerasi nang minggat. Bojo ora kok ngono mbok kerasi minggat. Mbok ujo nglama. Mbok barno fatasiro kal. Terus no dewe. Enggak ada ulama yang masalah sosial tuh dibakukan manhajnya itu enggak. Ya piye wis jajal misal. Misale kok ngaji ini gitu sambut tenanan, malah ramula-mula. Wong nganggur di sambut bar ngaji sik ning kene ngopi bariku rokokan bariku tuker-tukeran WA bariku golek besan. Kok naik mapan banget golek wayohan. Sik ya cara dituruti wis. Saya gitu ngaji jalalan hasil sing nyata itu udah bisa nana apa udah paham sing wis nyata bisa apa ya bisa nana sing untuk bucu baru kayak gini Gus eh bawa intine yang bab sosial lu ngaji wa in adri lala. Nah itu sing dimaksud wa ma adri ma yuf alubi walabiku. Neng bab-bab sosial itu Nabi Yamba yomboh bariki piye yomboh. Meskipun Nabi di persano pangeran beberapa kejadian satakunu fitnatun satakunu usrotun ini fasbiru hatta talqoni alal haud. Ya nak panduan besar sih Nabi yang ngendikan, tapi kan tetap detail-detail itu masalah sosial Nabi diajari Allah kan ngendikan wa in adri. Jadi kok ngene iki Islam saiki Mas? Dikelola piye Islam zaman akhir? Ya ora ro. Apike kiye montong ya beda karo apike kiye Bojonegoro, apike kiye pondok ya beda karo kiye ora pondok. Apike kiye mubalig ya aja padakno kiye kaya aku. Porsine beda, rezekine ya beda. Nah, rezeki ini kayak kaya aku yo minas sama. Nah, rezeki kayak balik yo, yo raka. Yo sekarang, nak covid terus ngefek, kau? Yo maknanya itu galau ya. Bukti ini ayat berikutnya apa? Wakam arsalna min nabin fil awalin. Padahal wa ma ya'tihim min nabin. Lah kanu biasa. Kan jelas. Jelas mereka itu yastaziun nyatane tetap dikei rasul. Ya padha umat temat ya akeh sing yastaziun tapi tetap wae ora dadi alasanku terus ora ana nabi, ora ana Quran. Clear ya? Mas sesuk pinter dhewe Mas. Jangan aja. Kok barengno tok Mas lah, mau penak kok. Mau pas ngaji paham kok saiki. Lah ya wis sesuai rencana. Sesuai.
ya bener. Besok ngaji ndak kok repot. Iya iya. Ya ya. Lah bareng teko. Dilangile kok gak eling-eling. Iya besok ngaji ndak kok. Ya ya, mulai ketemu bocah goblok dhewe. Kastiza ikomika koyok wamayak tilan orato koyok wamakane atihim atahum sopo minabiyin ilakanu bihi yastah zi undongannya. Kastiza ikomika koyok dinengenya ikom siro bika klan siro. Padahal taiki ku tasliatun ngerem-ngerem lagu manekan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya anak gue jenenge di mualafa lan nabi jenenge di taslia. Mun nabi direm-rem pangeran ya smat sono wong ra percaya kok kowe ra percaya nabi biasa disi-disi ya ngene. Mana kita tiga kiai kok ono tangga murah tetap kok bingung orang pati kiai berarti. Oh berarti orang pati apa? Orang pati kiai. Nah bedanya anak nabi ku fa'ahlak na asad damin. Gue mesti nganyak nabi dirusak. Mesti nganyak kue kadang sing bener. Berkau pdw macam raben. Fa'ahlak namo kong rusak yang sun asad da yang bangarang sing weh banget minhum tinimbang kaum emeng kaum ikan. Orang yang maksudnya minhum dirujuk emeng kaum ikan. Bontok kontinen ya. Ya fa'ahlak na asad da minhum ay emeng kaum ikan. Orang yang maksudnya. Ini aku mas ngerujuk no minhum emeng kaum ikan. Mereka saya hancurkan lebih dahsyat timbang aku hancurno kaum. Padahal pasti aku orang dihancurno. No no. Jadi Imam Suyuti aja nih minum merasa ngono bener bangun. Wong akeh apa? Wong akeh. Lah kok konteksnya sesuai periode masing-masing. Batsan asyad da minhum apane batsan kekuatane, kekuatan nek sekuatan. Kekuatan sing ngrugekno wong liya wong arep darani batsan. Kemanane batsan iki kuwi manane penabok no. Napa? Penabok. Ya jadi lebih ke itu. Wa madalan wis dadi kliwat sabaka tegese wis kliwat fil ayat apa masalul awalin critane wong dhisik-dhisik. Sifatuhum tegese critane awalin sifat fil ihlak ing dalam dirusak. Fa akibatu qaumika iku kadhal. Ono ne maksud itu. Jadi nek nerangno carane berpikir Quran nggih. Fa'akibatu qaumika ku yo. Kandale godah ta wae maksud itu. Fa'akibatu qaumika mongko te pungkasan kaum sira nak gorono kuwe iku yo kadhalika apa yo padha diihlak napa padha-padha diihlak lan iki bali teng usul fikih nggih dadi al maskut utawa as sukut iku ra iso dadi mafhum napa ra iso dadi napa mafhum mergo sing didhawuhi Imam Suyuti ra mesti terjadi iso wae sing saiki takdib ning nabi fi akhiri hayati ku iman ambek kanjeng nabi mergo khusus ning kanjeng nabi kok omah dikomi fa innahum la ya'lam. Iki cerita waqi'atu ba'din sing diimani Imam Suyuti pancen ana takdzib berakhir ihlak. Tapi khusus umat Nabi tidak semua takdzib berakhir ihlak. Mergo ana sing diparingi tobat. Paham ya? Lah ya Imam Suyuti ra mung ngendikan mafhum, mafhum ora kudu induk mantuk. Mergo ning mafhum iso kita berbeda. Maksudnya berbeda ya, pokoknya pangeran butuhnya tasliah nih kanjeng nabi, nak nabi digorono, aku sekunani kuno biasa. Imam Suyuti nambah wajah tasbih, podo-podo muka dibe di akibat di tapi faktanya kan nono sing yatu buwahu alihim. Lah ya mama, kue ngaji sinawulnya kayak aku rasa bantah tuh. Dong kita maksudnya. Maksudnya sing dicerita Imam Suyuti kejadian sing mewakili sebagian nono lora kape. Mereka khusus nih umat Nabi misalnya wayu adibal munafikin insya Allah no au ya tuh. Ya paham. Nulane nak ono gede kuwe iso wae suatu saat wong paling seneng kuwe. Wong jenenge wong ya kumat kumatan. Sing saiki seneng kuwe iso wae sopan paling gede kuwe. Kok kuwe ini sawangane ono takut. Cara aku sopan beda pilpres kuwe di jago mesti asobia. Terus menine ngene dalam hal ini. Aku ranut Gus Ba, mereka calon presiden. Lho kowe lho terima pilpres, wani lho beda ambek aku. Wis rai-rai ngene iki jelas wani. Iya, sepotongan aku sisa ngilani aja. Cuma aku kan ke ikhlas, lawan kowe ora ngarah gelo. Makhluk gaib dipikir. Kayak iki mau cerita, jadi kowe ora usah sok-sokan wis kiai mesti dinut. Wis beda pilpres lho. Wis beda. Pomenake lagi seneng bojomu. Terus aku ngeritik bojo, ora bojo kurang ngono lah. Nak lagi seneng. Lagi seneng ya. Dadi ning bab-bab sosial iku pangeran ngajari kita, iku polanya ndak konsisten.
buktine wong munafik sing gorono Kanjeng Nabi pangeran piyambak ngendikan apa wa yu'adzibal munafiqina iku insya Allah tetep ngekeki kemungkinan au yatub. Dan nyatanya banyak orang munafik, orang kafir harbi sing berakhir bener-bener loyal ning Kanjeng. Lha iku sing hibate Syekh Nawawi, Mas. Kulo paling seneng ning bab ini seneng Syekh Nawawi. Syekh Nawawi menyen wong Jawa ya. Tiap cerita wong kafir mu'anid sing dadi asbabin nuzul. Tak baleni nek ana kafir mu'anid, kafir sing lawan nabi sing dadi sebabe asbabin nuzul. Misalnya, kena ora percaya delok misale wasfir nafsaka ma'alladina tuna rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhu wala tatu anak terus turi itu zina terus wala tuti man alfalna qalbahu an dzikrina. Itu disebut itu dulu asbabin nuzul itu ada Uyainah bin Hisan, ada ini. Padahal dulu orang ini berstatus man akfalna qalbahu an dzikrina. Orang-orang ini dulu sama Allah distatuskan man akfalna qalbahu an dzikrina. Tapi Imam Syekh Nawawi itu tetap ngendikan fa aslamu wa hasuna islamuhu. Fa aslamu wa hasuna islamuhu. Jadi ini Imam Nawawi boyo nak asbabin nuzul berakhir terangno. Piye-piye? Ya akeh lah kayak perang Ahzab contohnya. Iku Abu Sufyan ijek lakon posisi Muharib ning Kanjeng Nabi. Perang Khandaq. Paham ya? Perang Uhud, Khalid posisi cek. Nggak ceritanya kono tokoh-tokoh kafir ya Kak Khalid ya siapa? Tapi pada akhirnya orang-orang ini jadi orang yang luar biasa. Lah mestinya kita jadi kiai sati gede. Jadi si Muharib bisa jadi Musalim. Si Musalim jadi Muharib. Sosial apa? Sosial itu ngaji wa in adri. Lalu finatulaku mamatun. Saya ingin ngaji ini sudah orang pahpoh. Jelasnya. Kurangi ilmu omong itu kurangi ditambah ilmu hakikat dan urip ora ndok bener sithik ora usah bener teman-teman sithik wis lah ya cara kula fa akibatu qaumika kadzalik wa aqiatu badin ora kulli napa ora kulli mergo sing kulli iku jelas nabi ngendikan apa mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun dan ternyata banyak napa banyak akhirnya orang-orang yang dulu harbi akhirnya we waraitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Lah ngene iki lho pentinge ngaji be ulama urip. Wis sing kapundhut ngarang wis. Tapi cara Imam Suyuti Sugeng mesti setuju be penjelasanku setuju karena ning bab-bab ayat sing azamu dene nerangno kaya aku ngene iki. Lah pas iki dene ngene yo sak karep-karepe dene sing ngarang. Apa sak karep-karepe dene sing. Nah, tapi kok ning ayat apa bayu adzibal munafikin insyaa au yatub yo nerangno. Jadi kira iso bantah, Gus kok bantah. Ora roh aku lah dibang gue tentang Imam. Terus kecangkeman sinone suwe aku. Dong yo. Jadi kadang kitab iku mewakili kejadian sebagian. Itu eling-eling yo ning bab sosial maca wa in adri la'allahu. Jadi in adri wis ora roh, isih la'allah. Wah, jajal lah. Coba nak pilpres ya. Kau nyalokno presiden yang coro kau iso nyelametno Indonesia. Terus aku di versi sing coro aku itu sederhana. Gue syarat jenenge negara ya butuh presiden. Gue mesti kowe ini kalau gak dipimpin ini Indonesia bisa runtuh. Padahal kayak ngomong-ngomong itu kayak ngetokno gebleke gue secara tauhid. Wong dunya wae pangeran kok bergantung nama makhluk. Tauhide jeblok kecangkeman. Ya, tapi kan nak lagi seneng yo koyo koyo. Lagi ini kiai tenan sih tiranis ni mal mola wadi iman. Nasi roh dunia dah kebiasa wes yang gue je. Wah, kan yo rasa sambung. Kene maksud no, ngomong di maksud no wes kira kok dia. Malah tuntas dia malah bersek. Ya, jadi wajah tasbih malah ni bener. Apa jenenge lazimul qauli iku ora iso dimafhum. Mereka nak mbok mafhum kabeh, tak berarti kullu mukadzibin din nabi yu'adzab. Padahal ana sing yatubu wa hu. Paham nggih? Dong ya. Oke, terima kasih sudah menonton pengajian kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa share ke teman-teman atau kerabat terdekat, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.